Lah iya. Arek rame arek ya. Iya. Kok awakmu sensitif? Awakmu lho sensitif nang aku lho. Mbak Tiara kok menengah Mbak Tiara? Salahku di mana toh? Kok sensitif arepe ditabuki bareng. Aku diomong aku. Tak omongi. Omong. Ya omong lah ben gak ada salah paham. Membuat menangis. Pak. Kalau kau suka hati panggil mama. Duh, kok malah mama lagi? Jangan naik loh. Ya ampun. Kau suka hati panggil papa. Apa gedang? Kita cek muda. Gitu. Iki malah kelawak iya bocah. Papa Ipan jare. Guyon wong guyon. Papa Ipan. Iya ampun. Terus ya, Cah. Bye bye. Thank you. Ojo Kak. I love you. Loh. Gayaan to malah ngene. Ojo Kak. Cik, anu Monik dilebokne botol dhisik sih an. Masuk hilang langsung. Tambah pedot. Mbak Tiara kok diem ae. Dalem Kak. Kowe gak badan Cuma mbak. ae lho Mbak. Ngomong lho. Sampeyan Mbak. ora badan mbak wah. Ngomong lho Situ Mbak. budalin balik aku. Pan. Kabare Monik mau nganu sik ngejangan kabare Mbakmu Mbak. Kak Kanjil, sampean gak badan mbak wah. Yo badan Mbak. Iki jajane Mbak monggo didahar Mbak. Niki Minal jajane monggo aidin dahar. wa aidin. Monggo dadah. Bocah budeng, Mbak. Jak omongan cangkeme omong dhewe. Yo hilang pisan. Penonton kamu. Makasih. Iya Kak, makasih Kak ya waktunya ya. Bye. Ya. Dah. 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 Aja ya. Iya. Dur masuk bolo. Kau kelawat demen malah nek PK karo sing